Kang Ahe. Yang punya video shooting Kang Ahe. Kang Ahe yang punya kedai. Wong pecuk dewek aja kelaleng Kang Ahai. Pokene Kang Aheku yang sing duwe video shooting. Kerja bareng sama Gudai. Seminggu Kang Ahai kula janjine sing duwe video shooting wis lawas nganti Kang Ahe sing punya kedai dewe. Wong pecuk paling sayang, wong pecuk paling emang. Kula janjine ketunggu wis liwat waktune nanging pripe sampe seprene nanana tekane nanana sabare. Sing duwe Komedia Production bareng Kang Ahai. Kang Ahai yang punya video shooting. Asik, asik. Kang Gonang yo, Komedia Production sama punggung arane. Seru hari ini Komedia Production. Komedia mangkate waktu nih jam rolas ngomongnya ora bakal lawan tetapi akhirnya kebiak wis setahun seminggu kula janjine tetunggu wis kliwat waktune nanging pri ben sampe seprene ranana kabare ranana bejane. Yang punya Komedia Production.